Urusana urusanmu rasa ngurusi uripku yen seneng sawangan yen ra seneng rasa nyangkem boys mawarimba ubur-ubur audio record masih. Sekali lagi spesial yang bersifat iri-iri, dengki maksudnya. Dadi menungso mung sak termo lakoni kabeh duwe dosa kowe rasa melu biji susah ombok keploki wayah seneng mbok rasani mending kowe anteng malah nyen